Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika bi an ta'ammala bi fikrihi wa tadabbara bi aqlihi. Annallaha khalaqahu min nutfatin fir rahim fa ja'alaha ulqatan summa mudghah. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono raqul qalbi, manane aluse ati. Ati iku iso dadi alus bi an ta'ammala. Gambare arep yen angen-angen sapa wong bisikri kelawan pikirane wong wa tadabbar. Lan gelem-gelem angen-angen sapa wong sami mikir bi akli lan akali wong. Ana wa ing satemene wa ta'ala khalaqa gawe sapa wa ta'ala ku iman, apa gawe minut fatin saking mani firrahim ing dalem rahim. Baca alam kok gawe sapa wa ta'ala ha ing nutfah. Digawe alakotan ing alaqah. Ya lakon niku pokoke mani sing wis mulai menggumpal sing sumamut khotan mongko nuli Allah gawe ing mutfah. Pun mulai dados daging napa dados napa ni summa ja'ala utawa summa khalaqa mongko nuli gawe sapa wa ta'ala min hasange nutfah tesange mutfah lahman ing daging wa asman lan ing balung wa urukan lan ing pira-pira napa otot wa soban lan pira-pira asbun sumsum. Wasyaqalan ge bolongan sapa wa ta'ala laha kedue kabeh jisim niku sam'an ing pendengar wa basaran lan penglihatan wa doan lan pira-pira anggota. Semasa halam ngono gawe sapa gampang nok sapa wa ta'ala al furuja ing metu lil janini kedue janin. Kedue bayi sing kandungan minpat ni umihi saking jerone wetenge ibune janin. Wa alhamahu lan maringi ilham sapa wa ta'ala hu ing janin irtido asadi ing nyusu ning ibu. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala hu ing janin fi awalil amring dalam kawitane perkara, kawitane tahapan bila asnadan kan tanpa untu. Suma ambata mongko nukono sapa wa ta'ala lahu maring janin al asnana ing pira-pira untu. Suma askoto ha mongko nigurna sapa wa ta'ala ing asnan. Wa zalan ngilangno sapa wa ta'ala ing asnan ing dasab isine nalikane umur 7 taun. Suma ada mongko nuli balekno sapa wa ta'ala ing kabeh ing asnan marutan ing tempo ukhra kang liya. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala ahwalal abdi ing pira-pira tahapane kawula mutaghayyiratan ingkang rubah min sigoren sanging cilik ila kibarin maring gedhe. Min sigoren sanging cilik ila kibarin maring gedhe wa min sababin lan sanging nom ila haramin maring tuwa. Wa min sihatin an sangi sihat ila sukmin maring lara. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala alabda ing kawula kula yaumin ing saben-saben dina yana muta turu sapa abet wa istiqdu lan tangi sapa abet. Wa kadhalika lan iku mengkon-mengkon kabeh syuruhu te rambute wong wa asfaruhu lan pira-pira kukune wong. Ulama sakota nalikane ceblok apa syek minha sanging ikilah syuur lan asfar roja amko bali apa syek ilama kana. Kuku tarambut nak diketok baliknya. Wa kadzalika lail wan nahar yatawana wabani saling bersilih gumanti. Ulama dhaban nalikane ilang ahaduma apa salah sijine lail lan nahar ja'a moko teko pala kharu sing liya. Wa kadzalika lan iku mengkon rubah asyamsu wal qamar utawa srengenge wal qamaru lan rembulan wan nujumu lan lintang wa sahabu lan mega wal mataru lan udan. Kulaha utais kabehane kabeh utaji iso teko wa tadzabulan iso lunga iso ilang. Wakadhalika lan iku mengkon-mengkon kabeh al-qamaru te rembulan. Yan mahiku kahapus apa qamar kulla syahrin ing saben-saben wulan. Sumaya taka malu mengkon nuli sempurna apa syahr, sumaya mahiku mengkon nuli kahapus apa syahr. Wakadhalika lan iku mengkon-mengkon kabeh al-kusufu utawi gerhana matahari, gerhana lisamsi kedue srengenge wal qamari lan rembulan. Haitsu yadhabus kilana iki ilang apa adha apa padha minha saking asamsi. Sumaya udu mongko nuli bali apa ado. Wa kadzalika al-ardu takuna apa aratu ya bisatan iku garing. Summa imbitu mongko nuli nukula sapa apa fiha ing dalem. Fiha ing dalem arat annabata ing tanduran. Summa yudibu mongko nuli ngilangno sapa wa ta'ala min saking nabat. Fa yaudu mongko bali apa nabat ya bisatan hale garing. Summa imbitu sumatam butuh nggih mongko nuli dadi thukul apa nabat marotan ing tempo ukhra kang liya. Pun kesimpulane faladi mongko tidat qadara kang kuwasa apa ladi. Faladi mongko tidat qadara kang kuwasa sapa ladi ala dalika ing atase mengkon-mengkono kabeh kulis kebane dalem.
Zat sing kuwasa nglakoni iku kabeh berarti qadirun zat sing kuwasa ala ihya'il mauta ing atase nguripno wong sing mati. Ba'da fanaihim sause rusake al mauta fil ardi ing dalem bumi. Rusak utawa ketoke rusak. Fa'alal abdi mongko ing atase kawula. Wajib kita siapa saja kawula wajib ayuk sira. Ing nyeto ngekengkene sapa abet al fikra ing mikir. Fidzalika ing dalem kono-kono kabeh. Hatta yakwasi iku kuat apa iman iku imane abet. Kuat banget iman bil ba'si kelan anane tangi saka kubur ba'dal mauti sause mati. Wa ya'lama fa'alal abdi ayyuk sira wa ya'lama lan ngerti sapa abet annallaha ta'ala satana wa ta'ala ya pasuru bakal nangekno sapa Allah ing abet wa yujazi bulan bales sapa wa ta'ala ing abet. Ya amali kelawan pira-pira kelakuane utawa prilakune abet. Fa'ala qadri kuwati imanihi mongko ing atase kadar kuwate imane abet bidzalika kelan mungkon-mungkon kabeh. Yasta itu tenanan sapa abad fitoat ing dalam taat wajtina bil mukhalifati lan ngeduwi barang-barang sing tentang lisar maring sarah niki napa sarah niki dawuh Sanawawi terus nak dawuh Ibnu Hajar Al Asqalani sing teng matan niku nyritakno mantaro kadunub roko qalbu wa mantaro kal haram wa akalal halal sofat napa fikratu. Kalau terang lori yang masalah halal ya. Halal niku ya sing dihalalo pengira. Kira usah takok halal niku sing dihalalo fikih, kok halal wis dihalalo pengira. Kita roh lewat fatwani fuqaha. Tapi aja diwale sing dihalalo ulama napa? Oke. Karena ulama liberal halal terus. Paham nggih? Nah ulama ekstremis haram napa? Haram terus. Mergo akeh bisnis halal sing mesti nyerempet haram. Ya akeh bisnis halal sing mesti ora kok mungkin mesti nyerempet haram. Saleh adol biasa, kadang sing tuku ya wong ape selingkuh. Kadang kowe naksi ngetro wong ape demenan. Padahal naksi iku halal. Nek mosok takoki ibadah teng pundi, Mbak? Nak teng mriku mboten angsal haram. Ya iso. Mulane kira usah kecangkeman ndongakno wong, kok nak ndongakno wong iki semoga sampai tujuan dan berhasil tujuannya berarti sing copet ya kasil nyopet. Ya repot kabeh. Nah mulane kula bolak-balik matur teng mriki, teng Bojonegoro kula niku gadah kitab Al-Huniyah karangane Syekh Abdul Qadir Jilani niku beliau gadah kitab termasuk nerangno kitabul halal wal haram. Niku piyambake ngendikan sing diarani halal iku ma ahallallah. Sing kok ngerti halal no pangeran yo halal. Terus fal halal halalu hukmin. Kulo aja eling takbirin. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing diarani halalu halal hukume, ora kok haram aine. Kulo balen malih. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing diarani halalu halal hukume ora halal aine. Saiki ana wong bareng lonte untuk dhuwit opah 50.000. Bariku tuku beras ning ngono. Terus tak takoki dhuwit 50.000 iku hasil lho. Lonte. Terus tuku beras ning ngono halal ta ora? Kowe nampa dhuwit iki halal ta ora? Ya gak jawab kok musuh muni halal dene. Wah, rodok cocok. Kan halal. Mergo sing diarani halal halale hukum. Hukume kowe jual beli iku halal. Wis ngono tok. Kita ndak perlu ngecek dhuwit iku kok sapa. Nggih dhuwit iku kok sapa. Kadang makin kiai kan halal Gus. Kadang kiai sing nyalam template iku koruptor. Bulet kan? Bulet apa bulet? Bulet. Tapi kalau lagi nanti mikir pas sinau kitab niku. Halal mek haram ku tuwa ndi. Mergo Abdul Qadir cara Cek Sugeng ya tak protes tak takoki tenan niku halal mek haram tuwa ndi. Mergo ngeten. Nak dhuwit wis kadung ngecekel maling, misale ana copet, nyopet dhuwite Mustofa 50.000. Nah, nyopet 1 juta ora mungkin ora ono. 50.000. Bareng nyopet 50.000 ditukokno ning gone Ruhin. Dhuwit iki kan aine kan haram, mergo kok hasil nyopet. Berarti terus suatu saat Ruhin ngerti. Cah cilik sing tuku beras mau kok dhuwit copetan. Demi Allah, mundine wong khusuk goblok. Demi Allah, dhuwit iki ra tau tak nggo, haram. Mergo kok dhuwit cah cilik sing kok nyopet.
Ya khusuk iku kadang ana bintune, khusuk ana bintune. Tapi ya apik wong khusuk iku ya pinter, wong khusuk iku berarti pinter. Tapi kadang ana bintune. Bintune ngene. Duwe iki halal be harame tuwenti. Tuwenti. Cara aku tuwa halale, mergo duwe iki berstatus haram jog dicopet saka ruhin. Tapi ruhine dhewe kan kok halal. Sekarang ruhin untuk duwe iku kok adol piring Jepang. Paham ya? Ya pegawene Pak Ruhin adol piring apa? Jepang. Sing tuku ya wong Jepang ora salat-salat iki. Dadi dipangan yo dhuwit kok wong ora salat mau wong Jepang. Lah, lho kene jawab, dhuwit halal mek haram tuwa ndi? Lah iya kan ini kan mutanajis, dadi haram job. Kok cah cilik nyopet mau. Sedurunge kok indukane mongko Mustofa sing dicopet mau. Kan halal. Mergo badul roti Mustofa misale. Lah saiki kaya wong zina. Dhuwit kecekel lonte dadi haram. Mergo entuke dhuwit iki kok transaksi zina. Tapi dhuwit iki kok halal wong kok nyolong hasil panene bojone. Jadi hasil panene dicolong digo selingkuh. Halal kan? Lha bojone pokoke njupuk keluargane kok seneng mung haram. Gawe sing ngene ndekne hasil panen terus digo selingkuh. Pertama duwe halal atau haram? Halal. Terus digo transaksi lonte haram. Terus lonte tuku beras niruhin. Ya kira tau mikir ngono. Lah mulane wong mikir. Dadi halal iku yo angel tenan. Mulane halal iku halal hukmin la halalu aini. Dadi sing diarani halal ku anggere Allah ngendikan halal yo halal. Kira usah neliti aine iku. Lah nek aine potensi kabeh. Ayo dhuwit saiki potensi kabeh. Sing duwe wake-wake kadang koruptor. Kadang duwe macam-macam. Ke darane haram kabeh. Terus piye? Cara piye?